ngecek kulkas. Nggih, Bu. Ada harapan. Niki mati pet, Bu. Anu nek lampune niku murop. Oh. Lampune jero niku murop, cuma mboten anyep. Nggih. Lah gede niku terus meleleh ki lho. Ngapun ten apa kurang gede tak dijekno mboten seneng. Biasanya tak muni ngene-ngene ngoten. Dia niku kok napa-napa lho. Biasanya niku cok anu saking jero tikus iki saking mriku pisokane. Nggih.